tempe sorene dadi delik tresnamu mung abang-abang lambe ya goyang siti ya lo sir asir sembelikete lilir ya wonge wonge lilir guru jok setengah pitu ning koyo ngene lelakonku dinapa kadadak ketemu yen pancene ditinggalke gawe gelo hati salawase Diri nanu njaluk sing anyep-anyep. Kemasrep. Kebulan, bel jok lagi serata angkat, Mudar saya kan. dan bisa kene budal. Keren ya. Terbang pemeran. Macake 3 jam. ih katuraken panglipur katuraken kunju Bapak Bukri sampun kasempatan ya sap katuraken kunju salajengipun panghormatan sampur kunju Pak Kades Bu Kades Bobol Sekar Bojonegoro katuraken monggo Hanya guys, so waktu tunggu gak tahu numbangin alali iki. Jadi masukin alali pe dijual nih jadi. Syukur. Lorate loro mas sak bulan. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki anggone tresno. Ning nyatane sliramu larani ati tatu wis ra bisa ditambani.
kurang apa. Lah iya iki. Alah basir kerewel aja jengker. Iki katuraken kunjuk panghormatan sampur kunjuk pamungki sembah nuwun. Kunjuk mangani bagya pangkades bobol iki kadang-kadang reganipun ingkang dherekaken. Ugi ingkang sampun katuran sampur lumampah pagelaran Beksan Nun Sewu ketingalipun undanganipun nika sampun cekap dherekaken pagelaran lumampah dicara langan saku suwun. Kula suwun nggih pangkades pamungki sakadang ingkang sampun katuran sampur undangan pangkalih jengkar saking sasana panggan. Lumampah wonten sasana dicara langan Beksan dherekaken. Ya alus Mataraman co dados Pak Lurah iki. Duduk. Toyo hawa eo katuraken kunjuk Bapak Kepala Desa Bobel Sekar Bojonegoro Pak Saimo kunjuk Pak Mugri sakadang bagi mangaya bagya sagung merenggah kan sampun katuran sampur minangkani Bapak Parti katuran sampur derek ngregahaken swasana dicara langan beksa kasuwun monggo cekar saking sasar panggan lumampah wonten sasana dicara langan baksan mangaya bagya ngregahaken pagelaran suka kare suka dicara langan beksa melas binamalih monggo ingkang sampun katuran sampur kasuwun monggo tumuju wonten sasana dicara langan baksan pagelaran derekaken lah semoga